enggak bermain. Segar dingin. Enak loh nandang. Kayak mana? Nah, yuk. Lek Mario mana enggak main? Kita tak. Lo kayak Mbak Sukarno nek lerene ngono kaya. Mi, siapku mek klante mi. Penak pondong ngene, Mbak. Hah? Penak tak pondong ngene, Mbak. Leren guys, wayah lerenan. Lumangan jaminan iki lho. Jaminane koyo ngene. Sunat, walah Mbak Dami sing ngedepi. Tak kerasa kok bukan bambu, Mbak. Bambu. Bambu rambutan. Ya Allah. Kaya lah kaya njaluk dikasno. Lah asing yo. Asing yo. Lah bambu iki yo geretna ya. Dikirim bambu lek Naryo. Iki lho bambu Rambutan, lah ono bambu bingung kan. Lah ngarani rambutan gak bambu. Gak seger sari iki, Mang. Segar dingin, Mbak. Segar dingin. Kilo nyala. Ya, Bu. Nah. Anu trombok sini segar dingin dhewe lho, Mbak. Lho kae nggone lek ran wong ndi lek gak abene. Idul musak. Ngono. Mbak kalau leren. Wis dolaran gupuk kae ya, Mbak. Ketok kok kene. Lah kok kene ora ketok. Jam biru lagi jam 10 ngene. Wayahe makan siang guys lho. Jangane terong, kacang, telur. Wayahe makan siang. Wayahe dahar siang. Lah kok kasar men dahar. Wayahe notol. Wayahe notol ya guys. Lha aku mang nek ngedangno akeh menok lek. Kan esuk wis sego bungkus ya aku mang. Iya, esuk wis go mikire sakmono. Nek cara menawa esuk mang gak ana sego bungkuse paling yo sedengan yo, Mbak. Lah aku kok ngomong ini esuk sego bungkus nek bisa sore awan gowo aku yang gowo. Asine ora betah lesu aku asine. Iya Srihar. Iya. Ini sekolah nang balik. Tahu pas rupane ngene dah. Saya lek. Gak anu kaya rupane apa. Masa aku tetep Marsal. Aku tak ngerti. Banyu panas enggak, Lek. gembung panas ndak. Enggak ndas mangko. Jaluk yo. Tak juma aku gak betah gak juma. Alah, ya Allah. Gimana udah emang? Mulai cuci. Cuci mulut. Lho bener jelok saiki yo Mbah. Oh alah, kok jadi lakon jadi guyon. Lah sing lek agung ya bener ya. Iya. Ngene, pacar endi nggone Mbak Seh, awar Mbak Seh kaya bener kok. Salah cancel kan. Alah yo. Lah sing Pak Amin jere ngene. Iki salah dalan Mbak Seh rono bener wis toh manut ngene gak yo. Lah Mbak Karseh yo Yo seh rek kaya podae yo. ana biasa pene. Iya kan juga kenal kan yo mesti ditakon. Perkara ngene. Yo. Oleh kono dolan-dolan ya Nak. Suara kebanyu guys, wetenge rasane kok ngene. Gak mangan, tapi gak mangan lesu ya, Mbak. Mang dhewe malah. Pak Ena. Mak Ena mbek Pak Ena. Lah piye nek iki dolan Pak Esri ngono. Nek kono Pak Esri sing kudune nek liwan sing kidul, nek ngalor kudune Pak Ena. Kudune doroh ngono lho. Nek nang tengah-tengah piye? Yo. Ah yo karene nek tengah kuwi.
Lah yo nek pas nujune warung. Pak sapa? Pak Naryo nek nang warung. Berapa? Banyu biasa dan kok yo. Kilo. Banyu, Mbah. Adem iki adem sari, adem ya, kepingin. Enggak tanduk ya. Tanduk. Tapi enak aku enak Akeh. Keluarkan banyu guys, walah panase jan. Panase menggelegar dino iki mang ora koyo ndek iki. Alhamdulillah guys, jam 2 akhirnya rampung. Bayaran 100.000 ki 200 karo DEDC. Ya, 1. Alhamdulillah jam 2. Ya serangan we. Alhamdulillah mulai. Alhamdulillah 100.000 jam 2. Matur suwun Lek Naryo, Bungkur, sing jenengan ngalir terus jam-jam. Tunggalen ndi iki? Ah, duwe, guys. Antum duit lho. Tak abang-abang. Didongakno tenan. Lho, dongakno tenan Lek somben men entuk. Monggo ndonganane didongakne. Sing urung dibayari sapa? Lah yang nggo ndandakne. Aduh, masyaallah. Amin. Lho, Lek, dua anak ben timbang iki lho, Nggo. Kok enak iki. Gen timbang tin. Pokoknya kuwi lho dibokos. Ambune Ambune kok tae. Iki nang ning ambune apa kok tae tak baca aku Pak. Lho iki mbok mah. Ya Allah. Lah dibosok. Bayaran. Aku ndingi nila 2 deh. Alhamdulillah. Mantuk. Yu. Gawakno wi, gawakno sawi kuwi yo ampek Lek. Iya Lek suka. Nek ngono Duit lanang, duit wedok sing piye Lek? Mbok dhewe wedok apa sing piye? Duit wedok gambare piye? Ana dhewe wedok gen anak. Dhewe wedok ijo. Lah ya. Saya pulang-pulang. Ya niki nang cantel motor mian. Oh, kenapa ngudari ya aja samene iku lho. Yes. Yo pulang. Mari kita pulang. Kasih sapa? Mbah ya, Mbah. Sampean ketarani dhewe. Bujamu kok daftar ya. Pulang, guys. Jam 2, Mbah. Jam piro, Mbak? Jam 2. Jam 2 kurang 10 menit. Jaluk banyu cok aku pelere. Jam 2 kurang 10 menit. Ya padha yo Alah warek Lek. Sik warek. Guys, Lek Naryo, makasih ya. Pulang-pulang. Gak pulang kok bapak-bapak kuwi. Apa-apa ning kene. Mamas. Lah anak yo loro lho Lek, gak bapak-bapak iki lho. Mamas yo Lek Naryo kuwi leh. Mamas ya, Lek. Ayo pulang. Mamas. Iya. Kandhani kok. Lah mbek leher rek wong yo sapa nek Lek kawinan iki sok rezeki iki engko Erwah. Iya jerene cara meno sore kawinan terus esuke poso ngono iki Lek. Iya, terus anu esuke poso ngono. Bar kawinan nek terus poso kok ora mergawe. Aduh diguyoni. Loh, mak Edian mung sak ning kono. Iki lemah ya garing Mas Jiri kak mleset-mleset. Bapakne ki ya ceromono esuk sakat iki. Ben ya sih. Heeh. Maksud iki ora kesel. Walah Mbah jam 11 mulih lho Mbah nek maton yo bener dhuwit cilik Mbah dik 50 lha ngono. Cara mono ki dale santai. Ora nek ning Tegalan yo ngene iki kok panas. Lah mulai yo sore padakno cek esuk Mbah ya adoh. Wong duweke lho ya akeh sore duweke. Iya iya. Duwe akeh sore yo guys. Katak pirang jam. Ya. Ya guys.
Kayak Pak Apa 12? Pali ya goncekan. Ngampun. Ayo. Emang Wes teko ini guys, dinteni adik dese dalane sing apik ya mulai kok iki. Dinteni kene. Dinteni nang omahe mbae. Amit Mbah, putune liwat. Ayo, Mak Edian mang aja nek Mbah Sariman paling juga wani. Ya Mbah. Ya iya, iki montore sapa ning kene iki? Sik Mbah tak bukan sik. Pengrono ya, Yan? Alah Mbah. Kene kono jadi lho. Ngaret tek wonge. Tak tinggal lah ya wi. lah Pak yang iki gak goncekno. Panggi ngaret tek. Gila. Lah iya ndang teko omah ya wi. Lah tak ombyong lah kok piye teko kono? Ya. Wi. Diombyong kok teko rotan gede. Ayo. Kene kono kok. Banku piye ban? Kok apa orang tuh? Ora saya. Alah, bismillah. Marake muatane rek cilik-cilik. Ya iya, Wah, saiki bobotku swidak lho, yonge paling 90. Lho 90 dul. Gak telu. Papat ya. 90 kita sakmene ya. Yo ora bayar. 90 yo koyo mati ngono kae. Nah ya teko omah guys, alhamdulillah. Mlakune yo setengah jam dhewe. Kita ngene kan teram yo. Iya, nek empet malah. Wah, aku kritik mang wis kuwatir aku. Gage ya ora iso rek empet. Motor bit nang dalan kaya ngono aku iso apa ora yo. Wis was-was ngono ya. Iso. Ya Allah, dalan nek teko mah. Ngono malah motor lan jebol mapak ngono mikir. Kayak ternangit sisan. Ki tere jongko, ki tere ki ping. Wes ndekno kene lah yan. Nek aku tak ngenteni kene wi wis tangan. Ora wis kita Lho gak aku ngenteni kene. Ya wis ya. Ya, padha-padha. Lanjut ya guys, videonya dilanjut pagi hari. Soalnya ndek ini ki durasine kepanjangan guys. Misalnya ki piye ya nanggung. Entuk rong konten kurang, entuk sak konten kakean ya guys. Jadi dilanjut pagi hari. Iki sih persiapan. Pokoknya ngelanjutno matun guys. Matun ki nek di apa? Nek dipikir-pikir ngono ora enak enteke. Dadine yo nek gak bose sing ngebari yo kene cek lanjut terus. Sawahe terlalu wombo guys. Mikire sarapan. Masak sambal tahu tak sambal bawang kayak kecap. Terus apa iku blendrang sayur kates cek tak panasin neh. Terus karo ayam suwir. Dese iki untuk kunjungan ayam separuh kayak guys. Kayak takene freezer iki mau tak suwir-suwir terus tak sambeli. Tak sungguh sing sambel tahu. Blendrang wise. Tak ulet-ulet kok ngene segane panas. Nek esuk iki mame segere iki nek karo persambelan ngene guys. Segane anget-anget. Mam karo sambel-sambel diulet-ulet wis. Mantul. Ndek ini nyelak icir 1 hari. Kuwi nyelak, guys.
Soale tenaga matun yo prei kabeh, engko mangkat neh. Monggo sarapan. Jam 5 sarapan kok teko kono jam 8 setengah 9 maneh. Margaine iki ibaratnya ya rekoso ya guys, maksudnya diarani rekoso ki apa? Ya ning panasan, ya ning anu ngono tapi kok mangane malah luweh seger. Maksudnya iki lesu ngono lho guys hawane iki. Apa meneh pas ning tebunan ngono kae, posisi nyangkul. Macul. Kuwi sak jam ngene wis weteng iki wis rasane kaya rik-rik ngono kaya lesu ngono lho guys. Ngono nggih. Video niku lanjut ning persawahan neh. Petuan bakpar tapi kono becek jagung. Runjune tiap dino iki piye? Gak kok nek anu njaluk sik ngono apa piye? Ben gak kesuwen anune kok iling-ilingan kopi sanan ku lho kesuwen ku. Lah gak mbok gowo. Gak mbok gowo catetane. Ya engko nganu di anu sik Pak, bayari sik apa piye ngono kok raket tanganmu hitungan buri neh ngono ben gak kesuwen. Sing do butuh ndang blonjo ku lho Yan. Aku ngono ape 10 dino ape ngono. Iya kono tandone akeh. Tandone akeh piye? Bocah rek koyo ngono. Ya alhamdulillah amin. Tandone akeh. Pak Amin pengen itu lho Pak jare. Pak Amin ya melok. Nggih. Ayo. Tak WA. Lah tak WA nek menawa nderek Pak Ayu aku ngono ki. Anu ngapunten Mbak Seh, kula tak ngidul. Anu Ratemi yo golek wong anu rek wong bocek kurang. Sopo Mbah? Ratemi. Mbah Ratemi lah ning ndi kocek ngono. Ngene sapa yo ngene pat gak. Ngene lha kok tang yo ngene Mbah Ran kuwi Yan. Iya. Kuwi apa yo sing diliwati dik awake dhewe kuwi? Biasanya aku diomong. Lah iya. Tak dhisik. Ayo. Kene matun ya matun, sing kocek ya ben kocek. Apa? Mall gua, ndek iki tak kon nyekat wae Yutri kono, aku nek melo setengah menteng standby ngono ya aku ngono. Nek tarae melok ndarae ning kono. Mbok ti terus go ning kono. Nek Mbah Ngastri prei. Prei. Mbok Madian sing diomongi tak anu apa ning ndi ya wonge. Aku ki marai iki ngantuk yo gak ketek jelas alasan iki opo jadi. Oh alah bocah. Nek sepur lewat tok. Biasane barengi sepur kan tengah waktu nih. Iya.
Tak malah lunyo, Bu. Aku tak mlaku lah. Tara esuk yuk, Cek. Halo, sekarang jagang-jagang wal pali sudah yo langsung bablas ya. Dhewe kok. Padahal Bar udan dures guys, hawane adem celes. Gom-gom aja nek panas sampai balik. Sing ngene urung-urung aja metu sik. Ndi ngicir po anase kaya di pol-polno pokoke. Ndi. Walah tenan nek panas. Omah ki aku gak wani sampai ndang atus gak wani aku. Pakde. Alhamdulillah yuk mlebu kono lor Pak Ali. Terima wong pitu lho ya, Kingko. Bang Asis seneni. Lah, belanja nih cerek wong e, Dik. Kalah melok kowe saiki jatah wis dino wae rong dino kok. Lah iya. Melok icerna nek wong loro gak yo. Lah yo pas Oh, nang ngomba. kok sekejap icer ae ngono. Lah iya ya. Anu Sri. Mbah anu mbah sapa? Mbah Man, Ya. Mbah Nang nggih. Sri. Mas, sesuk lah ki aku ki gak melok matung lho. Jane di Apa nih bendro? kocek. Kocek. Ngono. Lah semayanan wis jebene. Iya gak apa-apa. Ya kene lah matun sak anune lah tapi engko dunungno ya nek kowe sesuk prei. Lah engko njaluk Ngono. Heeh, sesuk wis urusan sesuk neh ngono. Iki kok njuk bayaran. Iya, kesuwen kok. Maksud jane cara seminggu, cara per 4 hari, per Loh, 4 hari. nek jane nek bose iki kanton, Mas. Bose iki karek kene nyuwun apa ora Lagi ngono. maksudnya kan kompak. Mau gak mau Nggih. per 4 hari, jane iki malah penake ngono. Iki zamane Mbak Jaini iki nek Loh. bubar yo urun. Oh, jenenge kono. Yo dhewe-dhewe. Maksudnya kan anu kok. Enggak. kayak Dikon njaluk kirik yo aku. Kene iki sing kuliah anyaran yo, Pak. Kuwi sing kawak nggih, Lek. Ayo kuli kawak. Kuli tetap. Wes catet. Wes. Nanti catet. Iki tukang ulu-ulune iki rene, guys. Mas aku ora ditiliki kok yo ditiliki. Kilo. Yo arek jubah berkah yo. Lho iya, gak nggawa Jumat berkah oleh iki, Mang. Dari nggo tombong. Ngono kuwi lho. Tak kira digawa nopo kok sak tombong. Sarapan, guys. Parpane. Oke, apa yan? Nggo sak kok yan ki, Mang? Iya. Sak. Niku gelaran. Ayo. Kendaraan ora kok. Nang Iki. bilang kae det. Elek Ros. Sak rono-rono dadi kon ngabiyaki kabeh apa ya milih sing dadi tok ae. Lagi dadi ae. Ya wis. Aku sesuk ngene Lek. nomor di HP nang HP. Aku sesuk enek acara iki, aku gak melok kan iki wong. Iring-iring nganten, Lek. Ngecatan ah. Sampean apal? Apal. Nomor dhewe ora apal ki, Nduk. Ben nomor sak aku apal kabeh sak. Lek Ros pura. Aku gak apal iki. Seger. Ros pura. Nomore wongku, nomore anakku. Pitik. Iya, Cek. Ning dalan kok Nggih, sediluk lho, Pak, paling 2 menit. Nek leren tok niki kok. Kok nek tengah-tengah. Piro Lek? Alah. 085 233 233. 906 316. Wes ya. Pak Ben ritik njaluk saji suro sing. Kok gak rene iki mesti Lek Ros iki. amen nek nggon dhewe ra patek banten. Oh, tegene kidul griya anu ae ora. Aku ning kamar mandi Iya, pas Tan. ngangil. Wis wong kidul mah niku kendenge nguri anu nek nglengkap ya sing anu sing kolor. Mulai kok gede nguri dhewe masa. Oh ya, ono motor resan.
Dalam Lho sendal-sendal lho enek motor guys, salah gini lho menghalangi wong liwat. Kene lho Bu. Kene, Kene nggih. madhep rono ayo gini. Ayo derek sarapan Pak De. Monggo. Kita ke apa ini? Sementara ki mau aku ya guys iki. Soale mangkate karo balike iki dalane ora padha. Dek mau kan metune sebelah kono kae. Sebelah kono. Saiki cedhak rene ya metune golek jalan pintas sing rene. Jalan pintas guys iki engko ditoleh Wulung. Jadi gak metu Diren, gak metu Tengklek. Iki jurusan Mulung. Ya rontok lumayan elek dalane tapi kan cepet ngono lho guys. Dalan pintas. Enteni. Lumayan. Alhamdulillah sesuk cek dikon mangkat 2 hari lagi. Cek kena gue kerjaan ya guys. Cek orang dinongkas. Turut-turut sawah. Jogging siang jam 11 lewat 10 menit. Tapi nganu guys iki panas iki ora patek sing cetar ngono kae gak. Panase yo pas tapi kan ora separah dek iki. Dek iki jan parah tenan.